Jogja. Hey, hey, hey. Kones, yo mas,
sang guru katakan di manungsa puri pada yang dunia jeni bujeni sisa berlarima mula kudu eling lan waspada. Yo mas sami mundur, sami mundur kangge nglonggaraken lokasi Bapak Caturan. Pindah malih nyuwun kebijaksanaan anggota panjenengan para penonton di supados mundur sawetawis kangge nglonggaraken lokasi Babak Caturan. Thank you.
Elingan awong eling ningal lagu.
Nggih, sawet awis nggih. Nyuwun pangulangipun panjenengan para penonton nggih supados mundur nggih. Mundur supados kalangan ingkang kagem Bapak dijanturan menika radi omber nggih. Mungkin malah nek kang pecut malah repot nggih sampun kedadosan wau nggih. Nyuwun toleransi pun panjenengan, kesadari pun panjenengan. Yeah.
Nah, Nick
niki niki bola bali pun nggih. Nyuwun kebijaksanaanipun saking penonton nggih. Tanpa ngira-ngira saya hormat kawula saking Turangga Sukma nggih. Monggo sami ngomberaken lokasi nggih. Nyuwun tulung sami mundur mundur sepalih nggih. Mundur sepalih ben lokasinipun radi omber. Oh iya, niki lah kedah di tepat ini ki. Nek boten mundur separo niki, boten ngangge tabuan. Berarti kulo kemas-kemas. Gih, monggo sepali saking ngisor tenda niki medal. Gih, ben pagelaran sakit dilajengaken. Niki nyuwun sewu banget gih, boten-botennya. Boten-botennya niki kula boten kepripun-kepripun kali panjenengan. Niki demi kenyamanan para ingkang sing saweg jantur kali ben boten enten hal-hal ingkang terjadi sing di luar dugaan kita sedaya. Nyuwun pangapunten niki. Monggo, nyuwun kesadaranipun nggih. Nyuwun kesadaranipun panjenengan nggih. Monggo sami medal sepali saking ngisor tenda mriki. Ben lokasi janturan iku ora diomber. Mungkin malah ngeten kenging pecut malah repot. Nggih. Mergane niki pecute dawa-dawa banget, mau pun kedadian mau. Nggih. Sing pun kenang kenging pecut malah dados pemikiran malih. Mangga kangge jaga sesarengan, kangge jaga kesaenan, kangge kelancaran pagelaran. Mangga. Thank you.
Kajalawas ketemu maning elingono wong eling bali on dunya ya mas elingono elingono wong eling bali on dunya lesus kali kedung jero banyune milih menang soten atine polar baleran. Ya mas, menang soten hatine polar baliran. Kurirawa kulintang kembang kuyanti, kurang dangan goleta singeman maning. Ya mas, kurang dangan goleta sing. Eman maning, oi. Sinarakan dua bojo wadang drengan. Ya mas, bonus ya mas. Lelelai, imbing-imbing aku dua roti. Roti mari rasane ku lagi. Sopo bisa nangis karong guyu toko upai. Roti mari telung. Oi. Sepuluh menit malih ya. Monggo dipun sami tambani nggih kali rombongane piyambak-piyambak nggih
Wekdal kantun sedoso menit malih. Wekdal kantun sedoso menit malih. Ini 10 menit lagi. Mangga, dipun sami tambani kali rombongan pun piye bang.